suaraku pelo kalau suara kepenak ingin enak agiono suara sing suara katon sopo sing nyeworo ono tembung ono dubang ora katon kanginang ono kuku suara ketinggal genine enjang budal kumuro saking belaku wo ombro busana niro lir suryo wedaliro saking jolodidi arsa madangi jagat duk mungup mungup aneng pucuk pucaking wukir padha sakul ketinggal Durjana putri ing abadin Duta putri garwa sang Prabu Suyudana yaiku Dewi Banwati Siogo Prayitno keniro noto baris kapireng bendenya mungko jagat niatiro arso ngrangket risang pandu Kusumo Ratu Ayu Bano Wati Deno pong dibeng ayo ketiba sedeng aku sengiti ngalake awaku aku sengatokake blegering ragaku dudu satiro bandrek bandrekan aku traking semua bersematu tidak anggoro hari titis sing widiluhur diajeng Banwati Diajeng Banwati jenenge wis aneh jenenge sewu golek ora ketemu siji Raden Gendrah Kencana aku
ginanti pang ngliper wuyong rerenggan ne prawan sunti cilik doyan nginang yeah. Tapi pinjung turmantesi mendah lamon yen diwoso oh iya yeah. Bumi langit konjang kanjeng aku nyakutang terus terang ngrungake suaraku lan ragaku tak ketokake konangan penjagen konangan dening para kemit ora jireh ora wedi Prabu Sudono Priswaku adu dodo gegantangan lan blag-blagan Banwati tak suwun yen ora pareng tasun bumi ngatur tak gawe Karangabang tak anake blebur getih sareng balung ganggang rambut kerkil untu tendol mripat belet empolo senajan kling kelingan gunung wong cinta mesti goleti kandulan agen gelit apa sih gambaran nyabrang segoro wedang lebur lulu sun lakoni genteang genteang gegabung menyanyi upomo ora kelakon apa amur boyo bunuh diri lali-lalitan kenola li Gendera Kencono Gendera Kencono Satirut Tahi suwun besi matu tetak anggur hari Titi sing widi luhur Wah Yen ana kemit sak njabani Jatuloyo Atur palapura ring Joko Pitono Metu Perang tanding kaya aku sing mati ndi Welah dalah Kepriwe Sunali por sotyo bro suara sering komandan suara ini jenang jenang bintang jeng reja aja andang wae amai jalan lo Jiwatan pragulingan boyo merah boyo inten wong ayu diajeng Suratu Banowati yen bisa tak gawa minggat saking keraton Ngatino
dadi awu bareng dadi awu, dadi geni bareng dadi geni. Tau pamake, kowe dadi ganggeng, aku dadi lumut. Kowe dadi banyu, aku tak dadi ombake. Ora pisah. Kowe dadi penyanyi, aku tak dadi pengendang. Welah, yalah. Gembiliku wene awang dolarin kape nangone nangang jalan koreng datang royong nyambut kape bangun negarane tetepukan yam-yam tilam prajuatan pragulingan boyo merah boyo enten kori tak tendang jublag ketinggal suratu wong tak tubruk tak pondo minggat sokeng kraton ngadino menuso tinagi utang pati luci rob kang manyembur nyembur kakak rimang muni yo bangun eko siji diwata no nunggal bumi nyokang kuming kang kuming pitung dino pitung wengi ana swara ora ana rupane iku sing delokake ana kusara ana genine ana tubang ora ketinggal kangina la iki ketinggal kaya ana wujude kaya ana bagus e bagus sing merapi banget yen tak sawang-sawang gegiri banget. Mangawur awur wur
so. Ayo ya ayo ya ayo. Tetek katyo putulo. Pirsa bapak, nggih semerep sampun. Niko Pak, niko sampun ketinggal mandar menteleng. Dura mriki nggih. Sanajanaka sane pripun? Sanajanaka. Niko nggih Janaka. Ajeng Dewa Wolak-walik guru niku apal kali murid. Lho. Mosa Janaka kok ngaten? Lho kula malih. Janaka niku nggih adiku napa kula panglingin Janaka. Anak Prabu Baladewa saking pangling ning guru kali murid mboten badhe pangling. Lho kok ngangge gelung ngaten? Niku gelung nyilih. Niku gelung nyilih ten Setyaki. Gelunge Setyaki kula pun apal. Lho. Rambut Jawa. Ning nyatanipun Pasuryane niku Pasuryan Diyu. Nggih Pasuryan niku nyilih gedhok, gedhoke buta takil jambut. Janaka niki Janaka. Aduh. Mringaten kula tasih pekewen. Cobi Kang Putra Swatama kemoke penyem. Swatama maju ngono. Janaka kegelunge dengal murin dengal ngarep nyilih gelunge Setyaki. Niko ngagem jamang pindah mriki kae jamang nyilih maring mantune sinten Garu Kaca kae nyilih jamange Garu Kaca sing pecah primbon gebengane primbon ki ora bakal luput. Nah gambare diwolak-walik Janaka cobi korak nendeleng sing bisa ngeruh gambar maling pun bapak dewe Janaka aja kaya wong liya wong kaya putraku kudu kaya aku ngerti meri sadurung winarah lajeng cekel bondo wae. Udarani Janaka pendito gentong mes pendito kedebukan bosok lho kok aku darin Janaka mesake Janaka ngerti apa ora malah mengundur bisa katuting dadi maling. Aja mungkir senajan kaya ngopo aku ngerti yen kowe Janaka. Thank you.
pangeran kowe Swatama musuh Raden Gendreh Kencana sulung mlebu ngene yes. Sari marem tekuk-tekuk joto sing idak wetenge bletik bayekane urugi kayun iki sing jenengane perang perang musuh ermuk kudu-kudune didek gulune didek bayekane bletik joto sirahine sirahmu tak antabake watu item kudune wis ermuk kudune Wara Gendera Kencana iki. Aduh. Ah. Kartomarmudi Dawuh Timbalan Koko Prabu. Yen ijene jenengan iki menusa ora bahan-bahan gendreh kencana jenengan. Maju kroyok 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 kroyok. Oh.
Bandreh Kencana sampun saged mijil saking sakjroning Jatiloyo dunung wonten pungkuraning kraton Ngastina. Sampun kene pung wakil dinanya mangap dene para Kurawa ingkang sampun samekta gegaman jangkep wonten ingkang ngliga pedhang wonten ingkang ngunus curiga wonten ingkang mapanaken tumbak tameng Raden Gendreh Kencana yang didik Gusti Mahamboro Sekti Mandraguna. Dedikipun boten mesojo gudik waksim baradudo jiruk purut pakulitane Badu Emanyul meripate mendul Gronwanto lati gandul Wojo gingsul gumbolo Nguler geningis siung Mingis-mingis Mindo senjoto trisulo Ngagem jamah masung-sung tiga kinan sungan Garuda mungkur Remo gimbal denudal-udal denadul-adul Kulambrangan utupi Midangan kiwalawan tengah Raden Gendreh Kencana sakit mencolo putra mencolo putri ginti rupa nyari wujud dan be aji montro yang ngamane kewarni mata aji condro wirayang kani lampas sidakep saluku juga mempeti baban wiworonomo masa sopon condro caturkan bini kata juga sintikoro mata aji condro wira temah mantra ping montro kaguan Bayu Aji pitung putungan ngamu punggung kadi singo mangan tolendo korawang kinanda deluluh kegaduwe nasuh kelawe gilang saran wujudmu guru-guru ngerti mring salahing murid lewaning muridmu supaya aja kawistara dening gurune rupa-rupa Janaka kok Janaka menyat nyembah mring guru nyembah mring Kamasmu Prabu Baladewa tak anteni Pamore Somo
Sinopaya Winahyu ingasepi liyep ping aluyu wae ayo pindho pesating sumpena sumoso ping rasa ati nglumbarah padha saknalika mambet astanipun Prabu Baladewa menggahing pawartos Prabu Baladewa nalikanipun timur kekati Raden Kakrasana ya Raden Jaladara nalikanipun ngupadi jimat ampuh mlebeting wana pinanggih karo naga ingkang jeneng Naga Brasanta pasulayan karo Naga Brasanta Naga Brasanta dipun sewek klak-klakane siungipun potes mancet wonten epek-epekipun Raden Kakrasana ngantos sak mriki kalawan Baladewa nesu kedaluwarsa anggene resu gosok epek-epekan mencengi sak jerjegi ngalang-alang iku siungipun Naga Brasanta ingang mawa upas mandi gendreh kencana mboten ngertosi poking atau sang Prabu Baladewa wantun nampeni pada saklon diri babak ngilumbarah nyawang langit sinoso siungipun Naga Brasanta mboten pasah ning mboten pasah jawi pasah nglebet semaput gendera kencana ugi digusti Mahambara dayaning adi tandhuwiran langkung ampuh jumeneng nulya wungu pigunane aku mrene iku ora niat perang yektine aku niat dusta Kuswaratu Bonawati aku kepengin pinanggih kelayan Rama sejati bisa ketemu karo Rama sejati ning aku kudu ana syarate nyolong Banawati wis becik Banawati tak cukut go mlebu bumi ora bakal okang bisa nututi parat jot paduning lati netra kocak ngondarandir jajabang mawi ngowing wengis pasuryan abang brana lir kembang mur idan turun lho kok bisa mlebu bumi bapa junut janaka napa sakit mlebu bumi ya Ratu Banawati sampun dipun pondong dipun bekto mlebet bumi napa Janaka saged mlebet saged malah kula sing mulang nika kula sing
Mucarjo pemantarnya pun mau sakit melepet bumi. Janoko niki Janoko niki. Bapak berita ini mari bapak berita tapi kumatok wangkot mata ini kok Janoko kulo kok mboten badhe atur palapuran teng Yayi Prabu Sudana nyumanggaken alung kula wangsul mboten cawe-cawe kula wangsul dhateng Madura kula. Diwolak balika ya Janaka. Anak Prabu Bladewa ora percaya ana Janaka kok mlebu bumi. Durna percaya awi Durna ki gurune. Sekak cukupe miring madep temungkul murid-muridku aku ngerti karpe temungkul nyekel HP SMS guru ki ngerti guru ayo putra-putraku Kurawa pripun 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 matur anak Prabu Suyudana Janaka tetep Janaka tetep. Tinon langening pamiyat busana maneka wah no renenggeng kencana retna ambra bendera layur kango mitir sindrang kang dres sing maruto maraneng tias mangyan on kumlebet teng wajo subras tok kayu pang keprapal puspito pandrah siti ron mawur kang katiupi pun Raden Gendera Kentono sakit pinanggih kan Romo Sedati saratipun kedah dusto garwo noto ngastino Dewi Banowati sakit kateman Banowati dipun beto melebet sak beting Bantolo geger alkipun poro Kurowo Janaka maling Janaka maling Janaka minggat gowo sumeratu Banowati sini ke kang mureng kondo nunggil panggung sal panggenan saya gembala ning cariyos nunggil bebalungan ning lelampahan gambaraken wonten sajroning samudra suci sang yang baruno ingkang nimbali pisuwanipun ingkang wayah Raden Antasena nimbali putra putri Dewi Urangayu cahyaning mino dewaning Parmina ing Jaladri
mijil tejo ngenguwung sundeling awiyat gansaring catur gumleyong candrane. Pati jemengan iki ingsun ndarpe rasa kang ora kepenak. Punapa tarunanipun apa pepunden kula nyawang putra putri pasuryane larut, nyawang putuku kakung Antasena pasuryane larut, padha duwe karep apa? Bloko suto wae blakutan terus-terang. Yen duwe penyuwun karo wong tuwa bloko. Onjuk slimpat-slimpet diumpet. Ngumpet rasa ki ora apik.
ngumpet rasa mlebu ning senobari. Padha karo tembung ngandut pitik mati. Yen kesuwen dadi ratu ngrusak raga. Babarno pangunek-unekmu. Gulup Antasena lan putri Atmadaning Sun urang ayu. Nggih mangke badhe kula aturaken kok ya. Antasena dawuh timbalan eyang pangunek-unekmu apa? Mangke sakit kula aturaken. Iya. Bloko suta wae ya kulup. Nggih eyang. Ampun kuwatos ya. Mangke kula bayi matur menapa wonten ing raos kula. Saring sundening kenyu roning kamar miraing sun asem mira tuking nguni Sidat agung neng nar podo katon sadron neng aguling pangucaping jalmo nendro teko tansah dadi lindur linduran kewala katon wiwit saka Atmajaning Sun genduk urang ayu apa nunggal karep nunggal gegayuan kalian putuku Antasena putramu kula mboten badhe matur Kanjeng Rama cekap mangke yuga kula nggih kang wayah pun Antasena kemawon ya kaya ngono asal karepe padha salah siji matur kula Antasena. Nggih Bu, wonten dawuh menapa Bu? Aja jireh aja wedi aja ajrih aja rikuh. Aja pekewuh. Aturake pangunek-unekmu. Yen ora enggal kok aturake malah sengsara nambah mring pebingunge atiku. Ewuh kaya pambudi. Ibu mboten duka ora. Kuwi malah bener kok wong kowe yo kelbune wis ngancik mring kadewasanmu. Eyang kula badhe matur ya nyun gunging. Samudra pasami saderengipun. Ya
jenten mboten paring duka yang ora duka ki sababe apa yen penyuwunmu kok ora bener penyuwunmu ke narak mring pemaring negara ngamarta aku ora marengake yen penyuwunmu gegayuhanmu nerak karo anggere-anggering agama kapercayane para gusti-gustiku ing ngamarta aku ora marengake ning yen penyuwunmu kaprah layak golek kawruh golek pinemu ingkang apik kanggo urip bebrayanan agung tak sembadani sebisa-bisaku ana pandita karya.